Iki maksudnya karena terlatih apa lakon-lakon ilmu? Jujur ya. Iya. Nah, ya terlatih berarti. Ya pokoknya Dari apa? pokoknya lek di anu wong kan. Ciri aneh. Ora, pokoknya lek disumbari wong tok. Muncul Dewi. adalah Titisanin bae. Muncul Dewi. Ki Mas, ngesawah esuk. Sarapan urung teko. Sarapan jam 09.00 urung teko. Golek ora jam 10 teko, sego ki entakno dhewe aku ora njaluk. Kancaku ya kali ngono, Pak, sak ceting. Oh, wis ditantang. Heeh, nintakne. Entek tak wakul sakite. Heeh. Jeleput. Kontene Intane dhewe wis ditantang kok. bisa. kono rawan apa-apa. Entong go kowe udan-udan kon ora tampil jek kon kasak blulu, yo jeleput. Kon lepae. Lek gudak lho tampil kowe wae. Entakno sak blulu-blulu elek udan terus iki. Udah Udah apa nih? Jeleput sajane entak sajane bacok. Yo emang. Kowe kan ngono ya, tak critani. Gara-gara kuwi mbok rondo. Sing lanang ki main judi main. Mulih nyang kalangan wis geger karo kancane. Mulih ngarepe lawang langsung mutak getih. Karoan pecan bling. Hok iki langsung jengkes ya. jenggah langsung mati ngono. Kayak anake wedok jeneng semene. Wah kapan anu yang Tegal menu Anake. anake. Akhirnya piye? Hah? Mati jadi piye urusan? Ya lek sing ngono mati wis kan kubur wis ora enek urusane matine wis ngono wis mati. Mare ndak kena pasal. Enggak enak. Sopo sing jenggah ora karo metune wis kaya ngono kok. Saya aku kurung-kurung daerah Sendang ini jengkes ya sik mbakku. Lek daerah Benjol sistemnya ndak jenggah, Pak. Lek wani tenan. Munggah ngendi kan? Lali aku. penampilan Wah, golek kene. Sing lar lho, Pak. bilis Babat ngulon. babatan Pak. Ndak sik ngulon. Kuwi termasuk Sendang kok ya. Serabah. Untuk Mas Lor. Sing lor kali. Hmm. Benjol segawe wae lor kali Sendang. Kuwi antaran ngono Pak. Lanjut. Lah Sendang liwati Gunung Wilis. Memang danyangane iki senenge ngono. Tapi kalau ning kono ya aman nih. Lek asline aman niku lek mboten piye ya, mboten damel masalah, niku aman. Nek lek damel masalah langsung riyo. Kontan ya. Kontan ngene tak betul. Iki bojone iki budal nyalas arep anu lah arete kari. Bojone sing wedok iki kelon tanggane. Langsung dibabat ya. Orang tuane ewang-ewang. Kene sebrak ya kan babat ari pisan. Penjor. Lek penjor ngono kuwi. Tahun pinten Pak? Sekitar tahun pinten. Kuwi sekitar 9495 rasa. Lek perhutani Pak, ndak iso ngopani rakyat, ndak iso ngopani negara. Remek. Sangka perhutan, sangka negara asline tidake dituntut oleh pegawai perhutani, nek sangka masyarakat, lek iso ya ngopanono. Lek nyolong kayu, lek enek info, ya rakyat diimponi aja nyolong, siji. Ngono. Megane pegawai perhutani, yo pegawai yo tukang nyolong. Lho. Iya ngitmu. Memang Yo oleh sangu kapan nek enek tebang 5 rit. sama. Mesti kalau juta setengah sangoni. Waktu itu ya. Satu itu. Tapi sekarang enggak berani ya. Apa ada? Enggak tahu ya. Ya. Tahu ya. Kene Pak ya. Lek wani Pak. Arek saka pusat iki piye? Lek pusate tegas, sang mudune tegas. Kuwi sing cilik ya ndak wani. Lain gowo tok. Lek gelem timel, sing gedhe timel gelem, sing cilik itu kan ngemel. Aku. Ngono kuwi. Sing cilik ya panggah Panggah ngemel. Panggah wani berarti. Kepala 8 ke atas ya mesti bukan. Megane ngene iki tukang ngemel wae. Aku. Lah saiki lho ra aku mau bukti hukum yo enek buktine kayu wis pakane nyanyi.
bulan kering. Oh, Pak. Mang masalah ketek ngaku. Masalah Saya kita. kayu ngaku. Yang sawane. Surate Pak saka TP ya. Surate iki tahun 2005 ya. Aku kirim kayu 2006. Ya saka penghutani teko TP kuwi lek wae surat sing 2005, aku nggih 2006. Nggawa kayu yang sawan iki cuwiri ngalor sawan Grajen lor dalan. Kanan jalan etan jalan. Cuwiri ngalor iki ta. Heeh. Iki kok cek tas lho kuwi. Nah, kuwi aku cek Joko, Pak. Kuwi iki aku mlebu ngono, asline melu tebang perhutani. Sing dhuwur bonggolan kayu sing ngesor dhewe sing perhutani sing gak dibutuhne. Lah sing ngesor glondongan mening-mening 2 meteran 10. Dadi ditumpuk. Lah kuwi asli wis gabung karo mandor-mandor asline. Engko lek teko kono wis duwean didom. Mas Lan, terus tiang-tiang itu dibuat kupas sama. Cuma tukang mana pinter, nopo lho ya. Sampeyan saged, Pak. Sakit, terus kelarap sebenarnya. Wah sih. Kelarap ilmune Budaya. budeng. Mancing ning awake. Karena Karena dhek ngemplok budeng mau lho, dadi ilmune mancing. Ya pokoke kayu lete mek sakmene ngono aku iso, Pak. Wah, seluware aku ra mudun iso. Lek kejarak adoh lek ora enek pangin dhuwur nyedhek ki ya ndak iso. Setengah Ya meter. isone timbang. Ya jenenge wong iki timbang anu anggur ora. Wis sama. ya pilihan anak pasrah. Anak. Regane kok penak kayu asline taruhane nyawa. Munggah kayu. Taruhane nyawa. Bayare ndak sepiro ning taruhane nyawa. Nek sosok iki wong ki munggah kayu disepelekne sosok iki. Alah mek ngono kok jaluke larang. Ya iki regane apa? Kayu sing dipunggel karo sing munggel iki regane larang sing munggel. Iya. Iya ta? Kayune payune 300, munggele yo metu 400. Ya le. Kowe kaya anu, duit tegalan, tandure kayu sengon, kayu jati. Kayu mujati sing wite tok ketok, bonggole tok kon jebol wong. Kayune oleh 2 menit didol, payune 4,5 juta. Bonggole Pak entake ya 4 juta. Kowe oleh mek 500. Wih, banget dipinteri ya. Ya pinter sing bonggol kuwi mah. Lah iya. Kowe lek ngenteni kayu jati perang-perang tahun. Kemudian kene nyanyi nang kerja. Ngaku nek. Patang Pak ya. Piye? Tunggake 40 wet. Kowe tak borong jane per wet tak hitung. Wah 40 tunggak. Iki anu Pak, iki 4 juta. Loh, Kuasa ada. karo lek wadol wite kok larang lek ngono enggak? Ya lek ora gelem wite ya ben ngono ae. Tunggake aja gawe kolah aku yo ngono. Lek gelem sesuk tak nyanyi. Ya wis lek no. Diteng aku menyanyi. Tunggak 40 ora ngasih sesasi dah. Kae 12 dino dah. Ngaku nek. Hampir panganane ngono. Sama di pertanyaan ini kita sudah apa? Nonton. Heeh. Lah iya iki mung wis ping piro aku Pertanyaan sebenarnya belum sadar. Tapi saat ini orang pun sadar. sadar. Dar piye wong iku ora nyolong. Ora nyolong ae. Lah enek ya gelem kok ya. Mau iki penggawean. Penggawean. Oke lek pengalaman duduk kowe ora tak dudoi. Ya. Kowe lek tak dudoi kowe melu duduk pinter. Aku enek wong duduk mubeng iki wis meneng ae. Yo carane Arek wong duduk mubeng iki piye cara duduk mubeng? iki wet. Lain duduk ngene munyer ngene mubeng dodok. Lah aku ndak ora tak dudoi. Iya iki. Tak dudoi lene ya. Lah Lah awakmu gak mungkin aku duduk. aku duduk ya. Iki wet. Aline, Pak. Kowe dudukane sing sak bunder sak sedeng awakmu. Iya ta? Nah, awakmu iso nyemplung iki. Kowe iso nyemplung iki linggis penak. Nggae preko cilik ndek penak. Nah, lemah iki linggis iki ncepno terus sing oyot ngesor iki entakno. Oh, Nah. sampai pucuk ngesot. Nah, sampai oyot sing punjer iki jupuken. Lah lemah sing kene tokno terus.
tak dukiri kaya tikus. Nah, tikus iki. Ya, oyot iki melek kayu, manggone dhuwur mubeng. Lek sing munjir. Sing muncul tak jukuk ngosek dhewe tak jukoki, kesik cilik-cilik. Oyot iki mubeng. Lah lek wis mubeng lemahnya dhuwur iki gedeken gali, guys. Juk, lemah sing dhuwur iki mangen mluwuh jero. Oyot tok iki sampeyan. Awak dhewe lek mrasteli. Ya pengalaman kuwi. Asalmu. Lah lek awakmu Saiki ilmu iki mau. lek wit iki tok ubeng. Duh panggah oyot gedhi ae. Wis aras-aras to nyawange. Iya ta? Nah, dadine lek oyot iki dijukuk. Gorong iki digedhek oyot sing saka kaden iki lemah keder. Deg-deg iki wah pucuke wis teko kono kae. Awakmu tok ketok kene deg. Engko waya linggis teko kono tak iki tak Ya, Coba Mas Arif, apa iki nyolong kayu ya? anune yang ngono kuwi lek wong tukang duduk kayu ilmune. Nek lek tak ubeng awakmu kuat keju panggah tak uglak kudu ora gelem portal iki nyapok. Bakno punjeng sing ngeseret mang urung ilang. Awak yo remuk donggeli. Akar tunjange. Kuwi ngilmu kuwi. Akhirnya kan ngaku. Enggak iki rahasiane. Tak dudoi. Iki ana kolon-kolon iki duduk kaya apa iki? Ngono kuwi cara. Enggak sengon ora diduduk mubeng. Wah, duduk ngono pirang dino. Tawakne. Oh, yo ora tak dudoi kono yo mancing aku duduke gelisen penak. Aku sing yoga. Wong kene nang ngendi ngampal iki kayu jati sing ngadeg sak godhong-godhonge. Kulon omah etan kolam. Sing enek mek mujur ngalor iki rubuhe. Gek dhewe. Wah. Iki dhewe. Tambah kapan oleh sak wit iki sik tambang tau walekne dhuwur mana. Tambah taleni diolah wit liya, dodok. Engko lek wis oyote kene tugel kono ditarik set tambah titik. Untuk dodok neh. Engko lek wis kene pruwata tunggak kon oyot kono lek suwan godhong iki pona jebol kowe nah. Soale koyo-koyo doyong iki roh. Wis didoyong dhisik. Dewe kuwi sampean. Dhewe ayo jati 12 wit. Oh iya. 3 dina. Telur dino. 2 juta wis. Wis ngaku. Ngono to ya. Senso kan luwih keras, cepet, Pak. Napa? Senso. Ambruke, Pak. Mergane niku Siti ajeng disade ning sing nuku kuwi njaluk resik sak bonggone. Plake. Adung plake kudu cepot. Jalukan. Lah senso ra iso, Mbak. Nek wong Karangrejo kene nganu ketane pasar paing ngendi iki? Candi Geduk dhuwur. Dongkel kelase. Ilmu tikus e. Kira jadungkel kok Raja dongkel. Berang-berang. Pokoke randung keres. Tahu nemplak. Gendine yo kares, Pak. Dene lu bangunan. Sama lu bangunan lho. Pangga iso nae. Acar titik kaya anu yo kemek koe. Rumusé piye? Rumusé piye? Asik. Anu duduk res. Rese lecor ya, Mas. Mbok kaya apa-apa. Kuwi kok mesti ana serate. Pomoto amer mesti ana serate kaya watu. Endat mesti enak. Watu iki gedhe kaya apa? Lek wis tok gempel, sandinge tok gempel, awakmu terus serate. Iki kok lek watu kaya garit ya. Srit munggah iki berarti tak tuthuk kene iki kok mesti ambrol. Itu iya. Wong tukang dalan meceli watu lek karo serate ya baune sisa kabeh. Oh iya pengalaman lho watu iki. Iya, ilmu. Kayak watu gedhi lek pegunungan ya mesti akeh kayu. Iya. Watu iki lek blaber kaya ngene Pak ya. Sing tobong aja kene Pak. Bongen sing dhuwur. Nggone dramakan dibuang tumpuki kayu. Engko disumet. Engko lek wayah terake golekno godhong preng. Ditutup ning dhuwure ben tutup. Kuwi kok mbledhos watu sigar. Nek lek tak obori ngesar. Kuwi main mbledhos watu iki. Upur kok tok tutuk mak bul-bul lek gawe amar saya. Kaya kematangan watu kematangan ngono. Malah mateng nih ora mecah. Enggak mecah nih. Lek watu. Aku nek Pak sembarang lek penting tak pangan.
Sembarang ya. Sembarang. Biji Tahu lakoni Mas. Lakoni. Ya roh ilmune. roh carane. Akhirnya ngerti. Ngerti. Tapi iki Kan marah kan roh ndak mungkin sak ngene kae kon lakon iki. Duduk-duduk kan ndak mungkin. Ora mungkin. ini ki lek dikongkon wong dia sing ditolak awak. Makane. Sampeyan sembar main ngono Pak. Sak kedepan wis kon dhuwur. Lap. Ya nyata ya kok kelare priwe iki. Ilmune wis manjing. Manji bu. Ya mek sayange mek sitok. Mbah kuwi asli pinter. Ning ilmune ndek enek sing diwahne. Wedine lek nggih nakal. Untune mjen mek elek-elekne. Ora kambil e, wis menek mudune ora mudun saka wit. Piye? Jungkal. Janji barak dipocok jek numpang dhuwur wis mudun teko kala. Miber kaya selancar ya. Bro Margon iki. Anu kambing kok telunge tok. Megane buyut kuwi mbok ngilmune akeh ora nek sing diweki putu-putune wedi lek nakal. Margon iki kowe kancane yo tegal di teluk-teluk nah. Dalam rumahmu piye sama ceritane piye? Kalau kelebihane piye? Kelebihane Dalam rumah sing kok omong iki. Wah, Mbak Asmati. Pak anu ya Pak Marjuki lho. Marjuki. Kuwi lah kok wis genah kuwi yo Iya belum sempat tamat aku ceritane. Ya Mbah Marjuki. Masuk ke mriku ya. Mbah Dalang. Oh, Mbah Dewoso. Samar. Samar ya. Masukan kangge ngomong. Lek kuwi iso mecah jiwa loro, jiwa ragane iso pecah. Pecah maksud iso dadi loro. Dalam waktu yang Satu malam iso dua wayang. Ronggon. Tahu ya. Dek kecekel digawa nang polisi. Sing asli ngarit nang omah sing sitoke nang Ben. Dan udah kuwi sadar saged ngoten niku ya. lek wong atuh yo ora bejaje metu iki ndek ngono. Ndak, ndak ompong. Kemiru lho. Ket saiki sing biasa. Tapi awet 6 kok. Enom. Yo kuwi nang omah. Maksudnya ya tau tulung wong apa? Yo enek wong moro. Wong Akeh tamune antri. Apen bengi malam Jumat ini aja teko dirembek. Ya wong kang konsultasi, ya wong Nanti betul, ya wong gamelan. Mas Arif, nanti yo kok golek Nate. Mau golek? ilmu. lho Pak. Mas Es, motor soal ya. Lek golek ilmu, engko mesti tengah wengi kowe dijak nyang tegalan mbore nyang gubuk. Lek Diwecang ngono ya. jang wong pira ngono mrowoke gubuk. Ilmu lawo. Ya aku dijak ki aku yo wegah megane. Wajah anakku luwe. Kon melu apa nek 3 tahun kelekan ngomong. Wah suwi tapi ya. Suwi. Dan langsung Aku Joko asline. Oh, saya Joko berarti. Joko lek pandang mek golek ngilmu ae bisa sang tuwek apa ngono. Iki pokoke ngilmune kena ngijogo awake ngono ya Bos. Nyambut gawe. Gawe. Ya ngene nyambut gawe ya kuwi carane ngusir kan. Mas, sampai ceritane Pak Sis. Tahu gula pirang ton dalam lah kula iki pengalaman. ijen single Patang ret, patang rit Mas. Pirang menit. Sareti pirang 9 ton. 9 ton ditempuh pirang menit. Ya kok menit. Menit dia sedih. Satu hari. Satu hari. Boyokmu kuat kira-kira. 40 kontainer, 40 ton 3 jam. Wong nenek koncone dhewe. Dewe gula Ora. putih. urung sampai ngangkat nyawang lho wis ora kuat. Ngono. Oleh kuat Pak. Selama 15 tahun. Boleh Pak Basori silakan ya. Patang rit terus. Mantap. Iya, betul. Sedina iso 70 ton. Tahu. Satu hari satu malam. Udah subuh mulai subuh. Betul Pak. Iki tenan Anu Pak, kan pedot lho ya. Kan kan dia. sak karunge pirang kilo to. Lek bathok selawenan. Tak batok selawenan. Lek garuk 50-an, Gula garuk. gula putih ya 50-an.
Tapi wong sakmono ton. sak monoton Dhewe. Sing gula wong tukang garuk iki bobote biasane nggawane 70 80 tak kon garap rongket. Ora sampai rongket mari wis pedhot. gak kuat. Lah saiki lho 10 ton 400 plastik lho. Bayang. Selawe ping 400 ya 10 ton. Iya. Senggel. Sayang Sanggel Pak 15 tahun. Kuat. Nek Kuat. awake dhewe. mangan soto sak endekan tak pirang mangkok. Piro? 12. Rolas mangkok. Akses Jane ngomong kudu. Aji bolo sewu. enek sing kembani. Sak endekan rolas mangkok. Mangan soto. Tapi tenge kok pangkat. Iya mangkoke sak ngene lho Pak yang anu Kediri iki. Branggang Gagane. Bakule kapan ngimbone panggange nyawa. Wong mangan apa-apaan yo mau panggang ngene. Ki ndang delono lho Bu ayo. Lho mangkoke sak mene-mene lho paling. Alit. Alit nek branggan alit. Lain jepun tak pitu kuwi mangkok gedhi. Oh, mangkok itu Rapatan piro? Lan anu Baca. toko payung. Nyatu yo enak. Long dalan. tapi kita Nah, mangkok. Pak. pitu. Mate tadahe menungso waduh. Bose 5 aku pitu. Atune saiki Pak. Jam mangan wis jam 1 awan kae. Mangan neh jam 12 bengi. Megane ndak sempat. Heeh, wis motoran Blitar Tulungagung balik Kediri. Blitar nah munggah mudhun lho kuwi dhewe. Kirim yang Blitar iki sak ngedukne lho. Noto numpuk dhuwur ora mek ndak. Pitung mangkok. Tong mangkok. Pak Zes ngomong ngubur. Iya. Lah sego goreng bakaran sing penjara iki sego gorenge siji, mie gorenge siji. Ya megar sing akeh mie goreng lah segone titik bakarane. Sego goreng sing bakar sing anu gawe arang. Kuwi enak asline. Lah yo metu iki ndoke klosok. Iya. Bolo sewu. Memang lakon ngono kuwi, Mas. Nanti tantang kanca kowe padha nyang sawahe. Kowe iki maksudnya krana terlatih apa lakon-lakon ilmu? Jujur ya. Iya. Lah ya terlatih berarti. Ya pokoke Dene apa? lek di anu wong kan Ciri aneh. ora pokoke lek disumbari wong kok Muncul dhewe. adalah Titisane bae. Muncul dhewe. Ki Mas ngesawahe esuk sarapan urung teko. Sarapan jam 09.00 urung teko. Golek ora jam 10 teko, sego ki entakno dhewe aku ora njaluk. Kancaku ya kalian lho Pak, sak ceting. Kowe ditantang. Heeh, nintakne. Konten gak wakul santai. Jeleput. Kontene Intane dhewe wis ditantang. bisa. Kono rawan apa-apa. Entong go kowe udan-udan kon ora tampil jek kon kasak bluluke yo jeleput. Kon ngepak. Lek gudak lho tampil kowe akeh. Entakno sak blulu-blulu lek udan terus iki. Mau udah Udah apa nih? Jeleput sajane entek sajane bacok lho mudun yo dipangan ayo. nyapo ora sabar. Sekolah ae sing dihukum kanca-kancane aku dhewe ra dihukum kok. Iki sing ra ngerti. Lah aku sing ngerti dhuwur. Aku nyang dhuwur wis mangan degane. Oh maksudnya Lah kan kancane nyesel mangan degan. Berarti ora roh Iki ora mangan degan. Kancane digoyeng kantor sak kelas. Lah mangan degan ae. Degane cek nek sekolah. Mangane kan dhuwur ora roh. Ora dihukum. Ora tumpuk aku. Lah kanca-kancaku, lah sing manak nika. Lah kae ora mangan kok bener. Ya aman ya wong kan. Sing di kasusnya kan lek mangan. Ora meneh. Pinter ya. andalan bener. Iya politik ya. Nek apa cerita apa nek. Entah
Hisik, Apa? kowe gelem. Oh, aja. Apa? Apa? Iki ngene Mbah Natun nih, Pak Jio, mrene Pak Lurah. Wah. Nah, kowe nek wit kambil, Atun. Mbah Natun buri ya, buri musala. Aku menek wit kambil iki nyawit apa kae? Pelem apa anu buri Pak Lurah ya. Sing ngono ya. Itu ra. Udah kan sengon, pelem lek ora anu. Kowe iki aku yang pucuk mangan degan. Pas aku kok jengking, lho, yang ngesoke kok ada wong sandan. Nah, wis mudhun. Wah, anten tiyang sandan teng wit niku. Dana. Lho, ndak percaya aku mau pucuk nek. Anten mbah niku lho mbah sampean lho. Nah, sakniki opo? Oh, wedok sandan yang wedok. Sing kok peneki. Ambil sanding tak penek. Lelek tinget ning ngene iki ndak enak. Nek lek tak inceng ngene. Dan wong sandan. Ngono piye? Lek mung nginceng karo menek apa? Iya nyang pucuk kabeh. Longgang ning Yang papa ngono. Lek tak inceng karo jengking mengerah ngene. Enek. Kunyang wit nek wong sandan. Nah, lah aku ngrongok tak delok yo ndek enak. Wis mudhun ndak percaya. Iki dudu wit sing kok penek berarti. Kudu sebelah. sebelah. Terus Mbah Natun ya. Kowe ora mudhun-mudhun ya apa? Sik Mbah ngolak aku degan. Ya yang pucuk silo mah degan wae tak loro. Wah santang nang Mbah yo mana engko. Oh, cara aku menek ning dhuwur karo mangane ora iso. Iki lek jatoki Blok aku. Gak apa? Enak, Pak. ning Lek dhuwur. gowan. Sampe tumpangi janjangan kabeh. Nek tak bacoki ngene penting janjangan kata baca iku berat. Blathok itu tumpangi janjangane sigar. Dadi ku ora ditugel dhisik ya. Awak dhewe keroke yo mek kulite. Ambil nom. Jadi kulipe sing nggone silite kambil cacak seratnya wis dadi sendok. Entok genger tekan. Beres. Bajing duwe lagi. Bajing. Nek mau kecek. Mau ilmu tikus wis ditutup. Digorong mang. Ngerong wit. Nah, lek mikul beras ilmu apa? Kebun daru. Apa wis? Pokoke dudu M. Lah kalau melu Cina kowe njaluk takok bayarane mesti suwenane. Bro ya. Orang nyambut gawe wis takok bayarane. Tahu aku pasar lagi melu beras. Iya, tahu lah. Cik, satu bulan bayarnya berapa? Kamu belum kerja kok. Udah tanya. Sudah tanya bayarannya. Dulu kerja 1 bulan berapa itu loh. Enggak dudoi. Wes 1 bulan didudoi lek melu Cina. Kawiane sik. Main kalkulasi. Delok cara pekerjaannya. Heeh. Lesu. Mulane piro? Lesu lek wong Jawa sarapan dhisik, lek wong Cina ndak. Garing. Nyambut gawe dhisik ben sarapan. Ngono lho. Tangan wis kemrucut lek wong Jawa. Wis alah ndang sarapan warga nyambut gawe. Lek wong Cina ndak. Melu cek kerja bareng engko diteri roti. Ayo ngono. Lek melu Cina ya. Ya sak lagi. Roti apa kroso. Nang mburi Mas. Ora kerasa lek roti. Kulino sego. Apa nih iki Mas sing anu? Sing Lek dudune wae mah pengalaman. Lain-lain Pengalaman. pengalaman. tapi iwak anu enak ya Mas ya. Berang-berang enak ya. Goreng Kayak nyambe. landak ya. Nek giling enak sayangi mek siji. Oh. Mesane. Kok mesakne? Lek mangan ojo ngetne iwak daginge. Apa urip. Kowe ora kolu ya kaya sat obat. Tak goreng kok mesti ngene. Daginge kok, Mbak. Nek terus giling. Katar-katar. Ya lek mangan pedes dikecapin ndak tak guna. Lek jadi godhogmu ngono dintas tirising ya. Lah budeng iki. Budeng Panas. Pak. Hah? Panas. Neng awak. Anget ya. Budeng ketak ya anget. Mak kuci kan nyambut gawe mak kuci le ya Pak ketak. Atene tuh padha tuh kuwi raupi susum. Susum ketak. Susum yang belunge susum kae Pak itu kok. Yo tangan tuh kuwi tuh susum-susumne Pak. Waduh, kule no ngono malah mak kuci le. Oh, balikmu.
Atau cacah ya gendeng-gendeng aja ngalah sih. Cacape kayak Pak ya. Cacah. Diraune cacah ngono iki. Iya, turu lah. Oh, berarti iki mbiyen cacape anu ya. Iya, cacah. Sampai rai sing anu. Bathok ana awake Mas tukul pisan aku. Malah dadi keras hati. Yang Kediri ya nakal ya Kang. Ini pengalaman yang Kediri. Monggo meneng sare-sare. Monggo. Monggo. Lek Kediri pengalaman ya Mas. Kediri Tebang kayu, ya toh. Tebang kayu iki yang Kediri iki ngeblui paralon naik wong rong desa. Nah, kuwi ombe wong rong desa, Pak. Sopralan bani. Oh, gede jengke. Kuwi bledos. Nah, bledos iki karepe bocah-bocah ki sementara saurunge digolekne bantuan saka pusat, kuwi karepe dijalukne karet ban. Tukang ban, yang tukang ban dilokne. Bosmu apa ora kuat tuku karet ngono ne. Wah, aku laporan pusat. Yang pusat terus dikirimi paralon kok wedi ya anak 6 apa 7 dijoli itu. Ya terus tak lokne. Sampean nek ngelokne bos kula mboten kiat tumbas tali. Sampean mboten usah liwat perhutani ya, alas perhutani ya. Sampeane uripe yang perhutani ya ngono. Sampean golek kayu yen nek perhutani, sampean ngarit nggone perhutani. Wah goyen desa. Wong enom goyen desa. Wah dibiyo hak desa ya. Sing dibiar Rong desa. sapa? Yang ini iki. Nah, yang maga kalah, nganu akhirnya langsung laporan pusat-pusat teko Sing kalah sapa nih? Kono. masyarakat banyu ya junjuku saka supir perhutani. Ya mati kutu. Ya lek. Akhirnya Akhirnya ya damai. Yang saka perhutani ya ditukane paralon. jadi lah. Jadi bar wis tebang mari. Lombok rong ledungan ketokne kayu glondunge kon dhuwur. Otak mbok wis panen, tinggal mulai. Jadi masyarakat. Iya. Dendam wae wong-wong e malekan. Iki gawe acara apa iki arepe mulih? Ana apa? Lombok sak parake delone wis lekas abang-abang ae. Oh iya. Pokokne sak meter itu bangne kayu pirang wit ngono. Coba kon dhuwur. Seket glundung-glundung. Otak wis arek glundung. Wah tinggal mulih. Dia sing ngomong ambek karo kantor. Yo ora wani, ngene lemah alas atau amuk. Ngamuk sapa? Kurang ngajar kok. Apa nyawakmu dipisui berarti? Lombok wayah panen lombok glundungi kayu. Kene tau diubengi sak RT. Enggak Mas, pengalaman belum ada ngono iki. Ngene, Pak. Kayu ki oleh rampasan saka berpihak saka mantren dirampas mandor. Lah, kene mek wong munggahne, dikongkon munggahne. Lah kok di nyangalas diparani sak RT dikroyok arepe. Wah, Tulak-tulak wong enom kuwi. Arepe dibales nah. Sensone telu iki bocah telu nggo senso aku parang. Cah awake dhewe apa iki mek wong boro mati urip awake dhewe kudu wani ya. Senso itu uwer-uwerne cah-cah. Cah gendeng-gendeng atau sing nyambut gawe cah nom-nom. Senso werne parang. Yo ndang maju lek wani yo. Aku ora apa-apa mati nang Kediri ngono. Mundur apa. Lurah jujuk teko. Lurah Kediri. Yang anu tumpak weru. Nang kene mek dikongkon. Kok diwanen dicegat nang ngalas. Budal. Nek pengalaman ngono kuwi akeh. Ya sing nakal-nakal ngono iso ora wani critane anak. Supaya wong belum tak apa Mas wae. Saiki Pager Waja nyang sendangi mlaku ya sedina. Pager Waja galek mlaku ya mek 3 jam.
Kom bendungan mlaku bendungan 3 jam. Mlaku kaki. Kaki. Agustus ngejak bocah gedine semene-mene loro. Nang bendungan ngono mlaku. Pak iki Pak dulu sampai Pak Arane alas wae ngene burak. Lah, kuwi jam 12 bengi mulih ya kok. Tangan Nyai Kopak iki liwat. Ya, Nyai Kopak. Oh, Nyai Kopak macan sing kopak penjelek lesreh lemah. Kan Nyai Kopak pas sing anu penghuni Pak dulu iki. Kuwi liwat bocah loro kuwi wah ngamplok mlaku wae Mas yo. Saking wedine. Le, kowe ora usah wedi ya. Awak dhewe wong liwat wong apik ngono ku nisih. Ya mek liwat le. Lah, kayak ngono tak ngawongi mek cah batri cah cilik. Tengah putih wonten Mas ya. Enten. Keco nang mriki. Aku ora mikul Mas, mek nyang kene. Wah, tak okah. Lho ning kene mikul lho kowe kae. Nyepak Gruwojo ki lek wae musim panen telo. Gendeng oleh yo. Ndak ruwang ya. Panen telo iki burungan Pak kentalan. Jadi sak jebole sak anune biyen iki mek 3.500 apa ki pira. Aku sak ora ngasih sedina ya oleh kuwi 2 ton. Telo. Jebol ya. Jebol sak mikule dhewe. Gawe mutikus mah. Pikuk kenjang lek mjen kenjang tomblok ngarani. Enek kenjang ngene terus enek bolongan dilusuki pikulan. Munggah ya Mas. Ah, bote kaya ngene ya piro ya bobot. Bana sekenta 10, Pak. Gendeng. Munggah ketok iki kok jodel kuci, Pak. Waduh munggah gampengan dalane ngene. Lek ngene telo. Masa sekenta 10 hang. Ditimbangi. Kuat ya. Oh, hitungannya nih kerenjang 5 kilo. Ini kental 5. Iki aku tak mulai soalnya semayanan gimana. Apa ya? Jam ya. Lah iki lek diceritani yo. Seneh. Ilmune engko separo lho. Wis semayan kok tak ning poso kandang dhisik kok tak 12 rene ya. Melekan malam Jumat lagi. Sesuk teko lho. Besok. Kalau mesti. Tak dhisik aku. Soale iki meng wayahe iki Mas. Kok iki badhe wangsul ya. Lah nyapa? Wis tau mesti jalan nyuwun pamit ya. Iki acara badhe maling. Apa lho kesusu. Mana? Nggih, Nggih. Nggih. Cek pas dalam pamit. Waduh, nyampe kok Jakarta ya, Mas. Boten. Ana nganu. Titipan. Jadi ini wah janji pasti janji yang temen iki kok jan pura tapi gak kudu lantal intinya. Wong nganti Iki berarti suwe ra pikul-pikul ya. Oh, gitu. ini bola langsung ngitaan. Kowe ngono ning apa porter dadi portere Gunung Rinjani ngono dhuwitmu akeh Mas. Portere maksudnya Nganggo barang. tukang mikuli barange bule-bule sing daki ngono kae. Wah, kowe bayarane sedina iso uang tip wae main. Kalau Wah, pentol karo pupui Mas aku kecile padha ya. Gede-gede wis enggak olahraga kuwi wis wedara olahraga. olahraga. Nggawa beban apa to? Bekale iki lho. Banyune wis pirang liter ya. Urung mangan. Nggih, nggih. Monggo. Main ini kita kami cilik lakoni sorone ya. Ya kaget. Boleh ngono ya. Wis latihan. Aku lho. SD kelas 3 wis ora njaluk duwe wong tua. Wis iso nyambet gawe. Iso. Aduh kayu raja mikul. Golek-golek dhewe. SMP bayar SPP yo golek dhewe. Jadi kerjamu mulai anu kan luru kayu, mulai sekolah. SMP kan gitu sekolah iki sangu salin pisan Mas.
Lah ya sisan Nggo- mlebu alas. nggo waret mulih nyunggi suket ngebature ngaso anu ngono ya golek suket salin wis teng-teng-teng klambine ndang digaene. Andalan ya. Iya. Ngono kuwi lak bener. Apa namu akeh berarti kemudian. Mas, ngopane wedhus nggade, wedhus sak kandhane mati kabeh tau. Ya apa? Keracunan apa? Kulite lho. Nek sak anyar lho. Keturunan sitok wedhus 14. Mek ketulungan itu. Kulit teloi tapi ya tahu tak pakannya wis saged gem. Kulite lho iki gara-gara kena dubang Hmm. wong inang. Iya iya. Jadi racun.